Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngayati pamartobat kula panjenengan kanthi glimbang-glimbang malih jati diri kula panjenengan jejering murid-murid dalem Gusti. Gusti Yesus ngersakaken para murid tansah sumadya nderek panjenengani. Mila ing wiwitaning timbalan para murid sepisanan, Gusti ngajak Petrus, Yakobus, Yohanes lan Andreas nderek, "Ayo melu aku." Lan murid sepisanan cacah sekawan menika lajeng cancut gumregut mak cengkelak nilar samudayanipun nderek Gusti. Menika jatining kemuridan ingkang sepisanan, awake dhewe wani cengkelak nilar samudayanipun lan nderek Gusti, tutburi Gusti. Menika nggih dados pralambang gesang enggal ingkang kula panjenengan pisungsungaken konjo ing Gusti yen pengin mujudake dadi murid-murid dalem Gusti sing sejati, nilar menungso lawas, bangun menungso enggal. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring prasyarat kados pundi anggenipun derek panjenengane, awit derek Gusti menika sanes gesang sing enak kepenak, sanes gesang sing sugih brewu, apa-apa duwe, apa-apa cemepak, sanes gesang sing ujug-ujug sukses berhasil. Ning Gusti Yesus paring kesadaran bilih derek panjenengane menika derek ing margining pamentangan. Gusti Yesus paring warta bilih panjenengane bakal nandhang sangsara, ditampik ditolak dening kathah tiyang. Para murid nggih dikersakake bersolider kalian tanda kutip nasibipun Gusti Yesus sing boten sae. Menapa para murid wantun nampi tantangan menika? Ing mangsa prapaskah kula panjenengan nggih katimbalan glimbang-glimbang kados pundi anggenipun kula panjenengan ngayati lan nderek Gusti jejering murid-murid dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 9 ayat 21 ngantos dumugi selangkung. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, Putraning manungsa kudu nandhang sangsara akeh, ditampik para pinituwa, imam kepala lan ahli kitab, wekasane disedani, nanging 3 dinane wungu saka seda. Nanging kabeh wae dingandikani, sing sapa arep nderek aku kudu selak diri, manggul salipe saben dina lan tutburi aku. Jalaran sing sapa kepengin nyelametake uripe bakal kelangan, nanging sing sapa kelangan uripe karana aku bakal selamet.
Apa ta gunane ngelun saindenging bawana yen iku njalari dadi pati lan tiwase dhewe. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring sabda sing mbok menawi nggih adamel ewuh aya tumraping para murid sing gadahi pepinginan derek Gusti menika uripe langkung sekeca, langkung kepenak, langkung berhasil, langkung lancar lan sapanunggalane. Ning pranyata pangandika dalem paring sasmita bilih anggenipun Gusti Yesus makarya lan nglampahi gesangipun penuh ing rubeda. Kepara tundhone disedani lan tigan-tiganipun wungu saking seda. Ning anggenipun wungu saking seda temtu boten gampil utawi dereng gampil dipun tampi dening para murid. Maksude apa? Tangi saka pati. Para murid piyambak rikala Gusti Yesus seda lajeng makam kosong dipun caosi wartos dening Maria Magdalena bilih jenazahipun Gusti Yesus boten wonten. Petrus lan Yohanes lajeng nuweni ing makam. Petrus dereng dicariyosaken pitados bilih Gusti wungu, namung Yohanes sing nuweni makam lajeng pitados. Ing wekdal menika kapitadosan bilih Gusti Yesus wungu nembe digegesang. Saderengipun temtu para murid dereng gaduk lan ingkang dipun eling-eling kula yakin nggih bab sangsara ditampik dening para pinituwa, imam-imam kepala lan ahli-ahli kitab. Jenenge ditampik menika kula kinten bab sing menyakitkan. Awake dhewe ditolak wong menika lak awake dhewe ora gampang nampa. Luwih gampang yen awake dhewe terus ora trima. Mila jaman biyen wonten prinsip cinta ditolak, dukun bertindak. Merga naminipun ditampik ditolak ora nyenengke, anane ya mung keloro-loro. Nah, para murid dipun ajak dening Gusti Yesus wani ora nderek Gusti lan anggenipun nderek panjenengane menika penuh ing kasangsaran. Gusti paring prasyarat. Anggenipun nderek Gusti wonten 3 syarat. Ingkang sepisan selak diri, ingkang kaping pindho manggo salibe saben dina, lan ingkang kaping 3 tutburi Gusti. Menika syarat supados menapa para murid anggenipun ngayati kemuridan nderek Gusti bisa setya. Mila sing sepisan selak diri, menyangkal diri. Aku pingine berhasil, aku pingine kepenak, aku pingine sukses. Anggenipun nderek Gusti ya kudu diselaki. Simbah-simbah nate ngendika jer basuki mawa beya, gayuh kamulyan, gayuh kasuwargan menika ya mawi beya. Beyanipun menapa? Wani sangsara, wani ditampik ning tetep setya. Mugi-mugi lumampah ing mangsa lumampah wonten ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan sansaya wantun ngetingalake jejering murid-murid dalem Gusti sing sejati, sing wani nandhang sangsara, ngadepi kasangsaraning gesang, mbuh enteng mbuh abot kanthi penuh ayom-ayom tentrem awit pitados bilih nderek Gusti menika nuju dumateng kawilujengan. Jer basuki mawa beya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.